Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Thumma ila arwahi ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada'i wa salihin والصحابة وتابعين العلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا مشايخنا نخص الأروح مؤلف هذا الكتاب الشيخ العالم الشيخ جلال الدين bin Abu Bakar As-Suryati Allah yafirullahu wa yarhamuhu wa yadhajam bil jannah wa yafuna bi asrarihim wa nurihim wa ilmihim wa barakatihim fid din wa dunya wal akhirah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ahsanal hadits kitabullah wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadil muttasil ila al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amna'us sufufi amna'us sufufi utawi luwih
nyegahe pira-pira barisan salat, amna usufufi utawi luweh nyegahe pira-pira barisan salat minasyaitoni saking redone setan. Minasyaitoni saking redone setan iku as-safful awwalu barisan kang pertama. Abu Syekh Abi Hurairah, saf atau barisan salat yang paling aman dari ancaman setan adalah saf pertama di belakang imam. Yuk, paling aman. Berusaha golek saf pertama. Jadi rahmati Gusti Allah iki medune urut. Oh imam burine sebelah kanan. Terus nganan lakut. Pol kono lagek prono. Lagek prono utet. Burine imam mlakune nganan set lagek ngiri. I rahmatullah. Dadi medune ngono. Sangka medun bro ning kowe sebelah kanan imam berjalan terus nganan. Pol entek barisan agak ngiri terus memburi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aminu padha maca amin sira kabeh. Aminu padha maca amin sira kabeh. Idza quri'a nalikane den waca apa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, apa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, apa tetap ghairil wong ayat Quran. Lah ayat atau kalimah ghairil maghdubi alaihim waladdallin di mahal rafa dadi fa'ile quri'a, jumlah ghairil maghdubi alaihim waladdallin iku di mahal rafa. Iki carane mi'rab anut qawaidul mi'rab. Jadi ana jumlah ibtidaiyah. Bacalah amin ketika dibaca ayat dalam Fatihah yang paling akhir ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin diberno amine imam. Jadi diteni imam otomatis ketika maca ghairil maghdubi alaihim waladdallin dia akan tarik nafas dulu. Jadi amin ngono ki ngenteni sekiranya imam wis tarik nafas. Mergo ora kena disambung antarane ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin rakno. Mergo amin ku beda karo waladdallin, ora ayat kudu a. Maka makmum disunahkan menunggu sesaat kira-kira imame wis tarik nafas. Iki bahasan fikih. Imam mesti mandek sik tarik nafas amin lah, makmum bareng-bareng maca amin. Karena siapa membaca amin bersama dengan aminnya imam maka diamini oleh 70 atau banyak malaikat, 70 malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Dan amin itu hanya hadiah Allah khusus untuk Nabi Muhammad dan umatnya zaman bintang. Amin yura'na hadiah khusus. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Syahid fi sunnah an aliyin amirani ana
amirani ana pemimpin loro walaisa ora ana sapa amirani iku bi amiraini kelawan pemimpin loro almar'atu siji wadon tahuju kang haji sapa mar'ah mal qaumi sartane kaum fatakhilu mongko nuli khed sapa mar'ah qabla tatufa sadurunge yen tawaf sapa mar'ah bil baiti ing dalem Baitullah tawaf ziyadati kelawan tawaf tambahan saliyane tawaf wajib falaisa mengkorana iku li ashabiha ketuwe pira-pira wong kang ngancani imra'ah li ashabiha ketuwe pira-pira wong kang ngancani mar'ah apa yang firu yen to melayu sapa ashab hatta yastakmiruha sehingga amre perintahi sapa ashab ha ing mar'ah jadi warajulan loro wong lanang yat bau kang metutake utawa kang ngiring sapa rajul al janazata ing janazah fayusalli maka salat sapa rajul alaiha ing atase janazah falaisa maka ora ana iku lahu kedhi rajul apa yarji ayat bali sapa rajul hatta yastakmira sehingga amrih merintahi sapa rajul ahlaha ing keluargane janazah ora kena ninggal lunga siji wong sing ngiringke wong wadon nalika haji ketika dek nenek kuwi datang bulan kemudian melakukan tawaf ziyadah selain tawaf ziarah keliru mau tawaf ziarati kelawan tawaf ziarah berarti karena haid maka tidak boleh seorang laki-laki yang ngancani itu meninggalkannya ayang firu karena perempuan harus didamping keamanannya. Kemudian yang kedua laki-laki yang mengiring jenazah setelah menyolati ora kena tinggal mulih sing ngurus apa engko sampai mendem ning nggon kubur sing mengubur siapa berarti salati terus tinggal lunga kecuali dekne yastakmiru ahlaha telah mengkondisikan untuk proses pemakaman kepada keluarganya jadi wis koordinasi wis dirembuk beres ana bagian sing mengubur iso lunga mungkin arep neruske perjalanan duwe hajat mau perlu boleh selama urung ana ora kena tinggal lunga dadi kudu ditunggoni. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha satana Gusti Allah iku aba innallaha satana Gusti Allah iku aba wis nolak sapa Allah li alayya ing atase ingsun fiman ing dalam wong kutila kang den pateni sapa mukmin sapa man mukminan mukmin salatan kelawan tambal kaping 3 Allah menolak innallaha aba Allah menolak pertanggungjawabanku innallaha aba alayya fi man qutila mu'minan talatan ketika ada 3 kali terjadi orang mukmin dibunuh tanpa hak jadi akan diurus panjang oleh Allah bisa sampai terjadi wong mukmin iso dipeteni iki piye padahal al muslimu lil muslimi al mu'minu lil mu'mini haramun damuhu wa maluhu wa irduhu tidak boleh saling mengalirkan darah melukai tidak boleh itu sampai mati. Nah,
ning zaman akhir iki nyawa kuwi digawe dolanan. Nyawa digawe dolanan, nyawane wong mukmin, nyawane wong Islam digawe dolanan atas dasar jihad, atas dasar syahid, tapi salah dalam memahami konsep. Akhirnya ngawur, ngertine syahid, ngertine swarga, ngertine wis ditunggu bidadari ning kono, padahal matine mati konyol. Mateni ndi dipateni, dik pateni. Dadi angger ana masalah, ana kasus ancamane mati saya. Dadi wong saiki ngeri. Ana masalah, ana kasus tukaran mesti targete mati, kudu mati. Wong dendam, wong seri, wong jengkel, ngincim kudu mati. Padahal Islam, padahal mukmin. Mukmin padha mukmin, muslim padha muslim. Padahal haram, tidak boleh. Termasuk dosa besar. Ditolak, tidak boleh. Ke zaman saiki hati-hati dalam bergaul, dalam bersosial, masyarakat, serawung, hati-hati. Lesan harus benar-benar dijaga, jangan sampai menimbulkan kejadian-kejadian yang menyimpang dari syariat. Apa meneh sampai menimbulkan sing kaya ancamannya mati ya, tukaran ini ancamannya mati. Jadi kalah ning ngarep nglimpe lek omburi pahit buat bacok nyamari ndit good api lek aman nek pic jopo karo wong sing ora kenal barang hati-hati. Di samping ya kudu awake iki dadai, didadai kuat, santri kudu kuat dadai. Kalah celurit ya aja nanti kalah wirid, kalah celurit aja nanti kalah wirid, wiritane tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Doa silaful mukmin, jadi doa dari senjata mukmin ku doa. Bersembayang aja lali ndonga aman. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala Gusti Allah iku aba nolak sapa Allah li maring ingsun an atazawaja ing yen toh mbuju ngalap garwa ingsun utawa mbuju ngalap garwa ingsun an au uzawija utawa garwa sapa ingsun ila ahlal jannati kejaba ing ahli suwarga. Ibnu Asakir an Hind bin Abi Halah. Allah menolak, tidak mau menerima kedatanganku. Innallah abali, kecuali bila aku telah mengambil istri, memperistri seorang perempuan yang ahli surga. Jadi artinya ini pelajaran bagi kita umatnya. Jadi bojo kuwi ora sekedar nuruti senenge urip ning alam dunya, tapi bagaimana suami istri belahan jiwa itu benar-benar bisa menjadi jembatan menuju surga. Kudu. Jadi bagaimana rumah tangga itu merupakan medan ibadah, merupakan jalan Roma menuju surga. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha malah dadi penyebab aduh sangka Gusti Allah, malah menjadi penyebab peluang masuk neraka. Ojo niku omah anane gedreg geger wae malah ibadah ra dopeni. Ya, mulane ahlul jannah golek bojo sing seiman, sing seakidah. Innallaha satune Gusti Allah iku ittakhadani wis ngalap sapa Allah ingsun khalilan ing kekasih, kama ittakhadha kaya oleh ngalap sapa Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim khalilan ing kekasih. Wa inna khalililan satune kekasih ingsun iku Abu Bakar iki
pernyataan kebanggaan Rasulullah mempunyai Abu Bakar sebagai sahabat sekaligus sebagai mertua. Marmepol ada Nabi duwe Abu Bakar dadi kanca langsung saking senenge dedeke para tuwa anake dipek. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai pernyataan Gusti Allah milih seorang kekasih namanya Ibrahim. Allah itu memilih manusia pilihan sebagaimana Allah memilih Nabi Ibrahim sebagai Khalil, sebagai kekasih, dan sungguh kekasihku adalah Abu Bakar. Ya perlu orang itu menyatakan cinta kasih perlu diketok. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nabi Umamah radhiyallahu anhu, inna Allah ta'ala satamna Allah ta'ala iku ajarakum wa seganjar sapa Allah kum ing sira kabeh min salasi khilalin saking telu pira-pira tingkah selo-selo Allah ya aja ndonga alaikum melarat ing atase sira kabeh Allah ya utawi yen siji yen toh aja pisan-pisan ndonga alaikum larat ing atase sira kabeh nabi hukum sapa nabi sira kabeh fatahliku moko dadi sebabe rusak sira kabeh jami'an hale sekabeh. Gusti Allah akan memberikan pahala bagi kamu dalam 3 kesempatan. Yang pertama, jangan sampai kamu ini menjadi orang yang didoakan tidak baik oleh nabimu, hancur kamu, hati-hati. Ojo sampai masuk dalam kelompok umat yang didoakan jelek oleh nabinya. Ono sing ditungake elek. Ono sing ditungake elek. Bahkan tidak hanya nabinya, malaikat pun tungake elek. Nah, setiap hari diantarane ketika ada orang buakhil sing terlalu parah iku ditungake elek. Ya Allah, Allahumma i'ti mumsikan talafa, bukan ditungake elek. Ya Allah, berikanlah i'ti mumsikan talafa setiap hari. Ya Allah, berikan kehancuran kepada orang-orang yang bakhil ilmu, bakhil ide pikiran, bakhil harta benda, bakhil elek-elek. Jadi orang gelem cawe-cawe ning kebaikan-kebaikan, bakhil. Sugih ditakdir sugih ya ora ono kalong bondone. Galake ora karuan. Ya Allah, berikan kehancuran kepada orang yang telah menahan apa yang ia punya. Allahumma i'ti munfiqan khalafa setiap hari. Ya Allah, berikanlah orang yang senang berinfak ganti yang lebih besar. Ya, sampai ditungak kelek. Wa alla yalhara lan yentoh aja menang wala yalhara yentoh aja menang sapa ahlul batil, ahli kebatilan ala ahlil haq ing atase ahli kebenaran. Jangan sampai, kamu harus berusaha jangan sampai komunitas-komunitas, kelompok-kelompok batil itu lebih berkibar di lingkunganmu. Jangan sampai. Jadi kita harus berusaha. Kelompok-kelompok sing ora genah itu lebih eksis. Sementara kelompok-kelompok ahlul haq itu hilang, nyingkir, kalah, tidak punya nyali. Sing berkibar, sing menang malah ahlul batil. Jangan sampai, kita harus berusaha. Nah, harus berusaha. Jadi kudu ikut memikirkan syiar agama Islam, syiar kemuliaan agama Allah, harus melu andil, harus melu berkontribusi apa yang bisa, apa yang kita punya, melu andil. Ojo meneng tok, nek meneng tok
akhirnya engko sing muncul ki ahlul batil. Jangan sampai kalau kamu punya upaya seperti itu, ajar kamu akan diberikan balasan yang lebih besar. Oh, malah ayat tentang perjuangan dalam mengibarkan kebesaran agama Allah, ayat Al-Quran cetok. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Hai orang-orang yang beriman, maukah kamu aku tunjukkan perdagangan yang bisa menyelamatkan kamu dari siksa yang pedih. Tu'minuna billahi wa rasulihi, yaitu yang pertama kamu iman kepada Allah dan Rasulnya, wa tujahiduna fi sabilillah, dan kamu berjuang menegakkan agama Allah bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta bendamu dan jiwa ragamu. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, itu lebih bagus bagi kamu kalau kamu cerdas. Terus yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni dosa-dosamu. Wa yudkhilkum jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar, dan kamu akan dimasukkan surga Aden yang mengalir gemercik air dari bawah sungai-sungai itu. Wa ukhra tuhibbunaha, dan kebahagiaan surga lain yang kamu pasti akan menyenangi, yang kamu pasti akan merasa senang dengan kenikmatan-kenikmatan itu. Wa ukhra tuhibbunaha, itu janji kepada orang-orang yang senang berjuang, termasuk ngaji iki dalam rangka mengibarkan hidupnya, besarnya, siarnya agama Allah. Ana ngaji kan mati, agama Gusti Allah mati, nek wis ora ngaji. Semono yang meniki, wah yang ribut-ribut mikir ekonomi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alla tajtami'u lan yentoh ora kumpul sapa sira kabeh ala dhalalatin ing ngatasé kesesatan, ngatasé sasar, dan janganlah sampai kamu berada di kelompok yang sesat. Kumpul-kumpul wong sing nyasar-nyasar, aja. Aja. Kalau kamu berusaha untuk tidak berada di sana, maka kamu akan diberikan imbalan yang luar biasa oleh Allah. Jadi seneng kumpul wong sing apik-apik. Sebab standar minimalis kalau kamu menjadi orang baik itu sulit, cukuplah kamu berkumpul bersama orang-orang saleh, maka kamu akan jadi saleh. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nabi Malik Al-Asy'ari, innallaha sa'an Gusti Allah iku ikhtajar. Ngaling-ngalingi sapa Allah atau batai tobat ala kulli sahibi bid'atin ing atase saben-saben wong kang anduweni bid'ah. Model-model agama, wong kang gawe kemodelan agama. Gusti Allah telah menutup tobat kepada orang yang seneng bid'ah. Jadi merubah tatanan syariat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedina sewengi iki salat ping 5 wis, aja ditambahi aja dikurangi. Kemudian waktu-waktunya juga sudah ditentukan oleh Allah, oleh Rasulullah, jangan dirubah. Subuh iki ya wis jam 4:30 sampai jam 6. Aja dirubah. Zuhur iki wis jam 12 kurang seperempat atau jam 12 maju mundur waktu paling. Asar iki ya jam 3. Maghrib iki ya jam 6 sore. Isya itu ya jam 7 atau 7 seperempat. Subuh lah kok dirubah-rubah. Ketake kok nek nata kok kurang pas, dirubah-rubah. Yo niku termasuk bid'ah. Terus jumlahe rakaat kok ana sing loro, ana sing telu, ana sing papat. Ujan aneh-aneh kok dipadakke wae.
digawe rata-rata lah 3 rakaat kabeh ra wis 3 ping 5 wis 15 ono sing loro ono sing 3 padahal Gusti Allah lebih bijaksana termasuk dalam pengaturan waktu-waktu sholat itu wis luar biasa nek dipahami. Kenapa asar yang mono, zuhur yang mono, maghrib yang mono, isya yang mono itu sudah merupakan settingan syariat agama yang begitu indah, yang memihak semuanya, memihak semuanya. Jadi jam-jam sak mono wis tepat banget Gusti Allah nek ngatur. Nah dirubah-rubah, kuwi bid'ah. Meneh termasuk cara-cara salat iki wis diatur urut carane ngono iku ning hadis-hadis. Niat, takbiratul ihram, doa iftitah, Fatihah, surat, ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara 2 sujud, sujud lagi, bangun rakaat kedua, mulai lagi Fatihah, surat, ruku, i'tidal, sujud, wis ngono kuwi. Oh diwawa. Diwawa. Bacaane wis kudu anu Fatihah kuwi nalika ngadeg aja Fatihah diwaca karo ruku. Fatihah diwaca mek sujud ketoke luwih nikmat tok nek diwaca mek sujud to. Ayo ngarang kuwi bid'ah. Lah wong ngono kuwi sengaja ngono ya ora bakal diterima tobaté. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satana ta'ala idza ahabba nalikane demen sapa Allah abdan ing kawula. Ja'ala mengkondadake sapa Allah rizqahu ing rizkine abdun kafafan ing kecukupan. Abu Syekh An-Aliyin. Allah ketika mencintai hambanya maka Allah tulis rizkinya cukup. Nah, dijaluk rezeki cukup. Aja njaluk rezeki sing sugih. Njaluk kecukupan rezeki. Iku luweh nikmat, luweh nikmat. Nah, sugih ora mesti cukup kok. Nyatane akeh pejabat sing sugih blegedu gajine gede ijik korupsi terus akhirnya nelongso susah lan ino kudu nekep ning penjara mergo ora cukup padahal gajine wis ratusan juta. Nah cukup ya sak pira wae cukup arep apa ya cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sa'atan Gusti Allah taala idza ahabba nalikane demen sapa Allah ing fadha amrin ngelestarekake urusane Gusti Allah salaba moko dedel sapa Allah kulladzi lubin ing saben-saben kulladzi lubin ing saben-saben wong kang duweni kecerdasan lubahu ing kecerdasane dzi lubin. Sesungguhnya ketika Allah menginginkan urusannya itu berjalan mulus, ketika Allah menghendaki urusan Allah itu bisa berjalan mulus, maka Allah hilangkan saat itu kecerdasan orang cerdas. Orang gelem kalah Gusti Allah karo cerdasé wong cerdas. Sebab nek cerdasé wong cerdas, ketika Allah menghendaki sesuatu sementara dia tidak menghendaki, dia akan mengelak takdir kudrah iradah Allah tidak mau, akan direkayasa. Maka urusan Allah nanti bisa kalah menurut hitung-hitungan akal, menurut hitung-hitungan akal yang cerdas. Maka saat itu juga orang tidak bisa memikirkan, orang tidak bisa memprediksi apa yang akan terjadi. Lah nek dekne dikai kabar karo Gusti Allah, dasare wong cerdas, engko iso menghalau. Arep ana gempa, dekne wis duwe hitung-hitungan. Ki gempa kekuatan 7 skala Richter. Iki mesti goncange dahsyat. Iku aku gawe ngene, aku lari ini rono. Wo, ki tembok kita prediksi ku ambruke rene, ku aku mlayu rono.
aman. Terus dagangan misalnya, dia lihai dalam berbisnis, dalam berbisnis, ilmu bisnisnya mateng, ilmu manajemennya mateng, ilmu akuntingnya mateng, ilmu marketingnya mateng, sehingga semua bisa dihitung dengan cermat, tidak akan mengalami kerugian atau kegagalan. Ya, ini kan kecerdasan ini. Kalau anut hitung-hitungan akal, wong kaya ngono iku ora bakal rugi, ora bakal bangkrut. Mesti jalani mulus, mesti cepet badhe akeh, mesti cepet sugih. Tokone mesti cepet meningkat, kan hitung-hitungannya. Tapi nah ya Allah menghendaki, kecerdasan iso dilolos karo Gusti Allah. Hitung-hitungannya iso pleset. Sehingga yang berjalan adalah infadu amrin. Gusti Allah akan memperlihatkan bagaimana Allah itu punya sifat al-qahhar, Allah punya sifat al-jabbar, Allah punya sifat memaksa, Allah punya sifat urusannya pasti berjalan. Maka orang cerdas tidak bisa memprediksi iradahnya Allah. Dalilah yang pleset banget. Kalau niku nate kan ngisi kultum ning nggon perusahaan jasa ekspor impor nggon Semarang Barat. Kula boten sekolah. Datang beriku bareng ngisi kultum. Ternyata ada sesi tanya jawab. Sing takok langsung manajernya. Cara mengatasi marketing yang seringkali tidak sesuai dengan target. Jadi yang tidak sesuai dengan hitung-hitungan. Jadi ya jawabnya modalnya ning kitab. Modalnya kitab. Ya termasuk ini iki. Innallaha idza ahabba infada amrin salaba kulli dhilubin lubbah. Dijawab kaya ngono yang terima, diterangke sing penak. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sa'tamani Gusti Allah idza arada nalikane ngarepake sapa Allah ibdha amrin nglakokake urusane Gusti Allah. Naza'a moko nyopot sapa Allah mukulan rijal ing pira-pira akale wong lanang. Dadi nek istilahke rijal ora rajul iki wis ngeri, pakar. Ora timana orang cerdas iki pakar. Cara ekonomi yo pakar ekonomi, politik yo pakar. Politikus bisa. Ukulan rijal ing pira-pira kale wong pira-pira lanang hatta yang biasae mlaku apa amruhu perkarane Gusti Allah. Fa idza amdahu manalikane wis nglakokake sapa Allah ing amru radda moko belekake sapa Allah ilaihim maring rijal ukulahum ing pira-pira akale rijal wa waqa'at lan tumibo apa anadamatu getun. Sesungguhnya Allah ketika menghendaki urusannya berjalan mulus, maka Allah lepas kecerdasan pakar-pakar pikir. Orang-orang ahli pikir itu akan dilepas kecerdasannya oleh Allah, sehingga urusan Allah itu berjalan mulus di atasnya. Maka ketika urusan Allah itu sudah berjalan, baru kemudian akalnya dikembalikan, dan yang terjadi adalah penyesalan. Jadi orang sadar banget dek nenek cerdas iku kok bisa terjadi kaya ngene, orang kan akal aku. So yo. Lah piye kok iso piye Kang maksud Kang? Lah kok iso padahal tak hitung-hitung ngene lho. Yo kok adalah ono satu bidang, satu item
sing ora terbesit ning pikiran, dan itu yang menjadikan dia gagal, itu yang menjadikan dia rugi, itu yang menjadikan dia nasib. Arep mangkati wis dikontrol temenanan kan, awake kesehatane wis disiapke, kendaraane mobil wis ditoto kabeh, wis diprediksi, dipersiapke, ki tekan gone engko jam sakmene, mulih jam sakmene, paling ana mundure tak berkirake macet paling sakmene meneh. No. Dilalah kan wis kontrol kabeh, wis beres, tok. Dilalah. Nek Gusti Allah arep ngersake imdo amrin, urusane Gusti Allah kudu jalan. Dilalah. Lho mobil kok iso kobong. Apa penyebabnya? Kadang sepele. Ya Allah, air radiatore lali kosong nak diisi mau. Ayo, ono ya so. Ya, ono. Ya ono wae pokoke itu lah. Naza'a ukulan rijal. Jadi tidak sempat dia itu sampai menjangkau penyebab-penyebab itu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sa'ala Gusti Allah idza anzala nalikane nurunake sapa Allah satwatihi ing pira-pira penaboke Gusti Allah, satwatihi pira-pira penaboke Gusti Allah, hentakane Gusti Allah ala ahli nikmati ing atase ahli adabe Allah, ahli siksane Gusti Allah. Fawafat mongko nuhoni apa nikmah ajala qaumin ing pira-pira patine kaum solihina kang padha bagus-bagus kabeh. Fahlamu mongko padha rusak, fahlamu mongko padha rusak sapa kaum bihalakihim sebab kerusakane kaum. Tsumma yub'atsuna nuli den tangekake sapa kaum ala niyati mingatasi pira-pira niate kaum wa amalim lan pira-pira ngamale kaum. Gusti Allah ketika menurunkan berbagai bencana kepada penduduk bumi yang ahli siksa karena sikapnya yang melampaui batas, karena dosa-dosanya, karena kemaksiatan-kemaksiatannya, karena kemungkaran-kemungkarannya, Allah menghendaki menurunkan hukuman-hukuman. Maka ketika hukuman-hukuman itu jatuh pada suatu kaum, fawafat ajala qaumin, menimbulkan mereka rusak, hancur dan meninggal. Ya kabeh katut kabeh sing ning kono iki padahal Gusti Allah arep nibani adab karo sing ahli nikmah. Jadi nikmatun kuwi siksa, mine nikmatun nikmat. Lane nek maca sampai keliru. Mana tulisan Indonesia misalnya nikmat, wajan nikmah ya nikmah, ini koma ya sih, orang nikmat itu malah musibah, malah bencana. Nah, nikmat nggunain iya nikmat. Ketika Allah akan menghukum ahlu nikmah, ahlu siksa, maka Allah timpakan kepada mereka sehingga semua mereka akan hancur. Termasuk orang-orang baik, orang-orang saleh, orang-orang alim atau kabeh, tapi bukan dalam rangka Allah merusak mereka orang-orang baik, tapi Allah justru ingin agar mereka cepat bertemu dengan balasan baiknya, bertemu dengan kehidupan nyata yang baik. Yub'atsuna ala niyatihim wa amalihim, masalah urusan niate karo perbuatane sok ditung. Yub'atsuna ala niyatihim wa amalihim. Jadi nek orang-orang baik katut kena bencana tetap dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan baik.
Bismillahirrahmanirrahim. Aisyata innallaha satun Gusti Allah taala idza an'ama nalikane paring nikmat sapa Allah abdin ing atase kawula nikmatan ing nikmat yuhibu mongko demen sapa Allah ayara ing yen to ningali sapa Allah asaron nikmati ing labet-labete nikmat alaihi ing atase abet wa yakrahu lan selip sapa Allah al-bu'sa ing kerusakan wa tabausalan gawe kerusakan wa yuqidulan bendu sapa Allah asaila ing wong kang jaluk-jaluk al-mulkhifi kang juwet-juwet al-mulkhifi kang juwet-juwet wa yuhibulan demen sapa Allah al-hayya ing wong kang isih urip al-afifa kang kareksa al-muta'affifa kang ngreksa awak al-muta'affifa kang ngreksa kehormatane awak. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya Allah ketika memberi nikmat hambanya, maka Allah ingin sekali melihat ada tanda-tanda nikmat yang Allah berikan agar hamba itu memperlihatkan. Jadi ayara atharan nikmah, pengen Gusti Allah weruh kawula sing dikei nikmat Gusti Allah ku ngetok-ngetokke nek dikei nikmat Gusti Allah. Jadi misalnya sampat ujug-ujug entuk duit apa 10 juta ya diketok-ketokke nikmate. Apa ditukokke HP sing apik, apa tukokke kendaraan. Nah, 10 juta ya entuk anyar. Upama entuk 1 juta lah tak gawe akeh. Amin Allahumma amin. Diketokke kendaraane anyar. Sarunge sing gawe salat ya anyar. No. Dadi entuk duit 1 juta kok diutuh-utuh ora kena palong, ora kena palong. Heeh, lambine jek pengu, mangane jek tempe gabus terus. Nah, itu kendaraane tak macet. Ora di servis kewe ora. Kuwi ora ana bekas, ora syukur ning Gusti Allah. Gusti Allah ora seneng kok ngono kuwi. Diketok-ketok ke nikmate kudune. Ya kudu senyum, kudu seneng. Lah mau dikene nikmat akeh dadi 1 juta ketok susah, nih lemes dedes. Sampeyan kok lemes banget ayo kaya ngene iki piye ya? Ijik ngono wae. Wah, iku memperkece Allah itu namanya. Memperkece alias mengece. Jadi Gusti Allah pengen yuhibbu ayyara athara nikmah. Gusti Allah pengen weruh ndi to bekas-bekase nikmat sing tak kek iki aku ora weruh sih ada tanda-tanda tak kei rezeki kok ora weruh. Oh jebule diumpetke terus atau ketok. Dan Allah tidak senang timbulnya bahaya apalagi mencari-cari sesuatu yang mendatangkan bahaya al-bu'sa wa tabaus. Dan Allah juga murka ketika ada orang meminta-minta tapi dengan cara memaksa-maksa al-mulkhif terus ngoyoak terus kaya ning tempat ziarah ngono kae ora bener sing asli ya jaluk-jaluk kayak hitam pani ora ya wis tapi nek jaluk ngoyoak terus tapi ya bagi yang diminta ya jangan wis ora nek ya ojo diseneni ojo hati-hati. Ya, meminta dengan cara seperti itu dimurkai Allah. Dan Allah senang yuhibbul hayyal afif al muta'affif. Allah senang seseorang yang diberikan sehat panjang umur, dia menjadi orang terjaga dan senang menjaga diri, menjaga kehormatannya. Nah, ojo awak kuwi dijeburke ning hal-hal sing rendah, dijeburke dengan hal-hal sing ino. Termasuk iki kaitannya lafal sebelumnya meminta-minta itu termasuk merendahkan dirinya. Al-afif, al-muta'afif itu tidak senang. Ini akhlaknya para sahabat santri Rasulullah yang terkenal dengan ashabus suffah. Mereka orang-orang tidak mampu tapi masyarakat tidak melihat. Taunya mereka itu orang-orang kaya. Yahsabul jahilu aghniya aminat ta'affuf. Orang-orang yang tidak tahu menilai, melihat santri-santri Rasulullah itu kaya-kaya
karena ta'affuf, dia menjaga diri. An Nabi Hurairah innallaha ta'ala sa'atana ta'ala idza radiya nalikane ridha sapa Allah anil abdi saking kawula asna mengalam sapa Allah alaihi ngatasi abd bisabati asnafin kelawan pitu pira-pira pantan minal khairi saking kebagusan lam yakmalhu kang ora nglakoni sapa abd ing khair. Gusti Allah ki nalika ridho ki merasa puas kepada hambanya, maka Allah akan memuji-muji hamba itu 7 kali tingkat. Jadi apike misale tingkat siji sak tingkat gitu. Tapi karena dia itu baik akan dipuji-puji Allah sampai 7 tingkat. 7 tingkatan perbuatan baik yang dia tidak melakukan. Jadi dilipat gandakan. Wong nek berbuat apik iki di alam-alam Gusti Allah seperti dia melakukan kebaikan 7 kebaikan yang dia tidak melakukan. Nah kadung Gusti Allah ridho. Lah berusaha untuk mencari ridho Allah. Karena ketika diridhoi Gusti Allah, awake dhewe iki di kelase wong sing ahli kebaikan sing awake dhewe ora nglakoni. Sab'atu asnafin minal khair lam ya'malhu. Wa idza sakhita lan alikane bendu sapa Allah alal abdi ing atase kawula. Asna mongko muji sapa Allah alaihi ngatasi abad bisa nanti asnafin kelawan pitu piro-piro pantan minasyardi saking keburukan lam yakmalhu kang ora nglakoni sapa abad ing syar. Sebaliknya kalau Allah sudah kadung murka, terlanjur murka kepada seorang hamba, maka Allah akan membenci-benci, akan memaki-maki. Ini bahasanya asna ngalam-ngalam iki ya nyolu lah. Apa ngelek-elek tapi dengan bahasa celeket gitu. Wong elek kok dialem. Akan memuji dengan 7 kejelekan, memuji kok 7 kejelekan. Apik lah dekne niku yes, carane pinter nyolong, pinter gelut. Apik lah, apik. Nah, carane ngono. Apik tapi kok. Jadi ketujuh kejahatan yang dia tidak melakukan, maka Allah akan nyatakan dia sebagai ahli kejelekan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sa'atana Gusti Allah idza qada nalikane mutusi sapa Allah ala abdin ngatasé kawula qada mongko mutusi sapa Allah ing abad lam yakun mongko qadaan ing keputusan idza qada ala abdin qadaan ing keputusan lam yakun mongko ora ana iku li qadaihi kedewi keputusane Allah apa maradun nggon bali nggon nolak apa maradun nggon nolak. Gusti Allah ketika memutusi perkara berlaku atas hambanya, maka keputusan Allah itu tidak ada nego sama sekali, marad, tidak ada yang bisa menolak. Inna Allah ta'ala sa'atan Allah ta'ala idha arada nalikani ngersake ibad kelawan pira-pira kawula nikmatan ing siksa amata mongko mateni sapa Allah al atfala ing pira-pira bocah cilik wa aqamalan gawe mandul sapa Allah anisa ing pira-pira wadon watanzilu mongko temurun bihim kelawan ibad apa nikmatu siksa walaisa lan ora ana iku fihim ing dalem ibad apa sapa marhumun wong kang den welasi. Nek Gusti Allah kadung ngersakake menurunkan siksa, maka anak-anak kecil itu dipunduti do mati cilik-cilik, kemudian perempuan-perempuan kudu ora iso ngandhut, ora iso hamil waktu itu akan terjadi. Maka saat itu Allah menurunkan azab. Jadi azab itu tidak mengenai anak-anak kecil, karena anak kecil yang tidak berdosa itu yang menjadi penyebab azab Allah tidak diturunkan. Mulane hati-hati bocah cilik, zaman butuh sayang bocah cilik. Mereka yang menjadi pengaman muka bumi ini. Jadi sing dadi pengamane awake dhewe urip iso aman damai iki nunut cah cilik-cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah kadung nurun ke cah cilik-cilik dibunduti, disedoni, terus engko wong wedok-wedok itu ora hamil,
ora duwe ora ana keturunan anak cilik-cilik ora ono. Anane wis gerang-gerang, daplok-daplok tuwa-tuwa kuwi lha wayahe Gusti Allah nebuki adzan. Ora ana cah cilik ra didosa resik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala mulane cah cilik meneh di bawah balita ngene sedep-sedep gitu. Ora adus tang itu lho diabur kenake lho enak. Urung adus lho cah bayi digendong, disayang-sayang, ambune sedep ora ana dosane maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala idza arada nalikane ngarepke sapa Allah ayyuhlika yen toh ngrusak sapa Allah abdan ing kawula nazaa mongko nyopot sapa Allah minhu saking abdan al hayaa ing rasa wira utawa isin. Gusti Allah ketika akan menghancurkan seseorang maka dicabutlah rasa malu. Ora duwe isin. Hati-hati. Nah, wong wis ra duwe isin kuwi potensi banget untuk mendapatkan azab Allah, untuk menjumpai kerusakan. Nah, wis ra duwe isin. Faida nazaa mongko nalikane wis nyopot sapa Allah minhu saking abad al hayaa ing rasa wirang lam tulqihi mongko ora lam tulqihi mongko ora nemu sapa sira ing abet illa mukitan kejaba wong kang bendokake wong kang den bendoni illa mukitan kejaba kang den bendoni mungkitan kang bendokake. Maka ketika seseorang itu telah dicabut rasa malunya oleh Allah, maka tidak akan kamu dapati dia kecuali dia itu orang yang akan dimarahi dan bikin marah aja. Illa mukitan mungkota, illa mukitan mungkitan. Anane iki wong iki jengkel ke yo memang pantes dijengkeli wis pokoke mangkel ke uripe iku. Nah wis duwe ora rasa isin. Wa idza lam tulki lan nalikane ora nemu sira ing abet illa mukitan kejaba wong kang den bendoni mungkitan tur kang bendokake nuziat moko den copot min husangi abet awal amanatu kepercayaan. Ketika kamu tidak dapati ia kecuali hanya menjengkelkan orang yang patut dijengkeli dan menjengkelkan, maka dicabut darinya amanah kepercayaan. Wis ora ana amanah iki. Fa idza nuziat mongko nalikane den copot min husangi abet awal amanatu kepercayaan, ketika orang yang jengkel dan menjengkelkan itu tidak punya kepercayaan, lam tulkihi mongko ora nemu sira ing abet ilaha inan kejaba wong kang cidra mahunan tur kang den cidrani. Maka giliran berikutnya kamu tidak akan mendapati ia kecuali orang yang berkhianat, mengkhianati. Nuziat mongko den copot minhu saking abet apa rahmatu rahmat kawelasane Allah. Ketika itu maka dicabutlah rahmat Allah. Fa idza nuziat nalikane dicabut minhu saking abet apa rahmatu rahmate Gusti Allah lam tulki mongko ora nemoni sira ing abet illa rajiman kejaba wong kang den apa jenengane den ranjang den balangi mula'anan tur den laknati nuziat mongko den copot minu sange apa raiqatul Islam kewibawaan Islam. Ketika sudah seperti itu keadaannya, maka pada dirinya itu tidak ada tanda-tanda keislaman. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satune Gusti ta'ala idza habba nalikane demen sapa Allah abdan ing kawula da'a mongko ngundang sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril. Gusti Allah nalika seneng seseorang, Gusti Allah nyelukke malaikat Jibril, ngundang Jibril. Faqala mongko ngendika sapa Allah, ini satemene ingsun iku hibbu demen sapa Allah sapa ingsun fulanan ing fulan fa ahibbahu
mongko demeno sira ing fulan fa yuhibbu mongko demen ing fulan sapa Jibril mula Jibril malaikat Jibril. Jadi Gusti Allah ini menyenangi seseorang, mencintai seseorang, Jibril celok ya Jibril tak kandani ya aku seneng meni mbek wong iki mbek si fulan iki kowe seneng ya. Akhirnya Jibril nggih Gusti kula seneng sangat kalih tiyang niki. Semayunati nuli undang-undang sapa Jibril fis samai dalem langit kaya kulo mongko ngucap sapa Jibril innallaha satan wajtala iku yuhibbu demen sapa Allah fulanan ing fulan fahibu mongko demeno sira kabeh hu ing fulan fayuhibbu mongko demen hu ing fulan sapa ahlus sama penduduk langit. Akhirnya malaikat Jibril langsung celorot medun ning langit dhewe undang-undang proklamasi di brosing. Wahai penduduk langit, ketahuilah bahwa Allah mencintai si fulan ini, maka kamu harus cinta semua ya. Fayuhibbu alus sama. Akhirnya penduduk langit do seneng kabeh. Contohnya Gus Bahak, contohnya iku asli Gusti Allah mau wis ngomongke Jibril, aku seneng menimbek Gus Bahak iki. Kowe seneng ya nggih Gusti. Langsung Jibril medhun ning langit undang-undang. Brosing ngebrosing. Wahai penduduk langit, Gusti Allah seneng karo Gus Bahak. Kowe seneng ya? Langsung viral, seneng kabeh. Kabeh HP mesti ana Gus Bahak saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Ora iso ditutup-tutupi. Wong arep menghalau stres ngumpet wong udah seneng mbek Bahak. Oh, apa to dunge kelebihane? Dekne bingung, stres. Ora iso Gusti Allah sing miralke Gusti Allah kok. Malaikat Jibril. Tsumma yudau dan selehake lahu kedhi abad apal qabul dan trima fil ardi ing dalem bumi, maka keberadaannya itu bisa diterima di muka bumi. Wa idza abghadha lan nalikane sengit sapa Allah bendu sapa Allah abdan ing kawula ta'ala mongko ngundang sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril fayaqul mongko ngendika sapa Allah ini sak temne sun abghadu bendu sapa sun fulanan ing fulan fa'abghidhu mongko bendu sira ing fulan fayubidu mongko bendu ing fulan sapa Jibril sakwalike nek Gusti Allah benci seseorang Gusti Allah yang nyelok Jibril wah aku ki jan sengit jering banget mek cah iki kowe sengit ya oh nggih Gusti siap kula nggih sengit meninggal tiyang niku semayun ati undang-undang sapa Jibril fi ahli sama ing dalam penduduk langit innallaha ta'ala sakmana ta'ala iku yang wadu bendu sapa Allah fulanan ing fulan faqidu moko bendu sira kabeh ing fulan fayuqidu nahu moko padha bendu sapa ahli sama hu ing fulan summa tudau kuliten senahake lahu ketuwi fulan apa al-baghdau rasa bendu tos fil ardi ing lumai bumi maka Allah bikin semua orang benci kepadanya. An Abi Hurairah innallaha ta'ala wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.